Niki maksudnya nopo kok kelompok niku dijenengke kelompok ternak makaryo. Niku nopo mbak maksudnya mbak? Ternak makaryo na ya tujuannya memengkarkan rojokoyo. Oh, jadi tumangkaring rojokoyo. Supaya banter le mana gitu mbak? Jadi iso tumangkaring rojokoyo kene banter le mana lo mbak? Nggih. Kula tak nyuwun presa mbak. Kenging menapa kandang kandang sapi niku riyen boten pemukiman masing-masing ten pekarangan masing-masing kok jadi dadi iso didadekke siji ten kas niku alasane napa Mbah gendeng sampeyan piyai sepuh mbok menawa nek sejarahe pancen preso menapa pancen sing menapa nggih prakarsai masalah pengumpulan kandang menika Mbah. Terus nanti ketarane Mbak, kalau tak nyen preso. Oke. Nggih, monggo. Sejarahe kula dadi ketua kelompok capir. Nggih. Nah, kelompok capir niku isine mengkur ngrungokke radio karo maca koran. Nah, kula duwe gagasan iki apa ya arep ngedheke Karang Taruna wis dake LSD. Nggih. Wah, judune ngedheke kandang kelompok wae, gandeng pecukuan songo ki. Oke sing dong kewan iku kula arah-arah gawe kandang kelompok. Nah, sadurunge keluar gawe kula rembukan tuh Pak Dukuh. Pak, nek iki sapi-sapi iki nek dilumpukke nang kono kira-kira do judu ra? Judu. Pak Dukuh. Ning masyarakate durung dilumpukke lah. Kula mekane wes pokoknya omong sebudua leng lumpuknya masyarakatnya kapan aku manut aku rangetan iya, kaya Pak Dukuh Pak Dukuh iya mungkih kalo lumpuknya wah nah lumpuknya pun lumpuan pertama kula jak rundingan kura judu iya, saya gagal gagal, oh, ganti sasi rembukan malih gagal malih oh. Ganti sasi rembukan gagal malih nganti peng 4 gagal terus peng 5 kula gawe pernyataan yen niku matur Pak Lurah. Ning kula sadurunge wis jawab Pak Lurah njaluk lemah tinggu gawe kandang kelompok diidini. Ambar pun ngeten nak terus niki lokasine teng mriki niki. Nggih. Ha anggotane riyen sekwong selawe. Nggih. Aku lo gawe nganuk matur Pak Lurah niku sebabnya apa? Pedukuhan Songo, Kelurahan Kuar Lumba Desa, Pedukuhan Songo digawe kebersihan lingkungan. Nah, mula-mula terus kula matur, pokoknya tak rapat ke peng 4 gagal-gagal terus ya Pak. Pokoknya peng 5 ini gawe no surat pernyataan gawe kebersihan lingkungan gawe ke sodor ke teng masyarakat. Nak mboten gelem sapine didol mawon. Wong sampean manggon teng ngriki niki nak do nyencangi nang lemahe tanggane. Yeah. Nak tanggane ra trima sampean dilapurke iso dihukum. Oh. Ra ngaten. Ya kirin. Nggih. Ah masalah kebersihan lingkungan niku pancen arep lomba tenan opo pancen mung alasan go gertak masyarakat, Mbah? Lomba tenan. Oh, lomba tenan. Nggih, nggih. Nggih, lomba tenan. Nggih, nggih, nggih. Kula ora wani ya anak orang ke kelurahan ana art lomba kula ya urung wani. Sidane sepakat. Sepakat. Oh, nggih. Pun rajeke, Mbah. Pun. Sejarahe. Gambar pun ngaten niku akhire terus do mangkat judu. Niku sik dhewe jenate Ngatijo nika jaran diangkat dari itu kandange diangkat dari itu. Terus liyane do nusul. Anggotane pinten? Mung akeh wong selawe. Nggih. 26 karo kulon Latan. So. Nggih. Iku cukup 10 nusul nika wadin. Nggih. Ah saniki gandeng ten pemukiman niku riyen adoh jarake. Lah cara kerjane pripun? Dadi saking pemukiman dilumpukke ten kampung ternak niku cara kerjane pripun, Mbah? Cara kerjanya niku pripun? Nggih. Kerjane sing penting saniki nggih namaune sapi do diadep dhewe-dhewe. Nggih. Ah saiki ayo dienengi kegiatan rundo diku gawe njogo kewane dewi-dewi dados dionteni saben bengi dionteni rundo dados sistem kerja kriyen sistem kerja pemindahan kandang wau
kerja bakti napa pancen dhewe-dhewe? Nah, Midan Kandang niku pertama kali entuk bantuan saking nah STIE. Oh, STIE. Kerja bakti. Kita kula jali tulung. Nyuwun tulung nek kandang sing dipun dibongkar kula aturi bawa teng kulon masjid. Akhire do kerja bareng-bareng diangkati mriki. Ale ngeteke nggih diteke bareng-bareng. Atau sistem kerja bakti cara kerja. Nggih, matur nuwun, Mbah. Terus iki kula pun rada jelas pilih sistem alasane pindah mergo pen resik pemukiman. Pengkali sistem kerjane kerja bakti. Lah kaanggatane niku wau sekselawe nggih, Mbah. Nah, sekselawe berarti dereng kathah. Nah niki saat niki mlebet tak nyun preso sistem cara ngupakarane, Mbah. Pamiyarane, pemeliharaan. Niku pripun modele napa ya kelompok, napa pancen pripun saking anu sampean? Pemeliharaane niku nggih diurus dhewe-dhewe. Oh, urus dhewe-dhewe. Sesuk makane ya dipakani dhewe, ngresiki kandhang ya dikresiki dhewe. Dadi kelompok niku mboten meng ngumpulke istilahnya. Dadi kelompok niku mangke nak padane rundun apa ya bareng-bareng. Nggih. Ini nak masalah ngurus kewan niku tanggungane pancen masing-masing. Nggih. Dadi namung intine ngumpul ning segala sesuatu terus di sendiri-sendiri. Yo. Ngantos dubugi nak adol sapi nggih masing-masing. Ya nak adol sapi niku gawe anggota sing tujuane iso nggo gawe golek blante utawa bakul niku supaya lancar. Oh nggih. Nggih, perut gedong, Mbah. Diniki kula saged menapa nggih? Saged matur masalah pemeliharaan menika masing-masing. Baik niku cara makani, baik pengamatan mangke nek brai. Nah, pemasaran niku nggih niku wau masing-masing. Nggih. Nah, saiki salin, Mbah. Saniki masalah nggon nguri-uri kabudayan. Nggih. Kula wingi nggih pun derek. Dadi maksude napa tradisi anggoro kasih niku tiap tahun niku di dina apa diuri-uri niku maksude napa, Mbah? Anggoro kasih niku istilahe nggih ngluri budaya Jawi. Masalah nggon nguri-uri tradisi mau, Mbah. Niku sing sepisan niku ubo rampe sing perlu dicepake apa wae, Mbah? Ah sing penting ge ubo rampene ya kudu sing penting biaya riyen. Oh nggih, kalih rek. Dikalkulasi riyen. Nggih. Iki kan dirowake apa diringkeske? Nggih. Nah dirowake biayane entek pira diringkeske entek pira? Nggih. Amarga gumantung wonten anggota. Oh. Kita. Nggih. Wah nek saya dirowake mawon. Nggih. Nah dirowake kira-kira wong siji pira? Oh, napa nyatus napa 200? Nggih. Nah niku mangke kelare pripun? Oh, putusane 200, lha kepun 200 ping anggota. Nggih. Mangke ajeng nggih gawe napa mawon. Nah, diruwake niku mestine ya kudu ngaturi tamu-tamu, undangan ya saka kecamatan, saka kabupaten, saking provinsi niku nek diruwake. Nggih. Mangke sekor DPR provinsi, yeah. DPR kabupaten. Oh, kan kuwi ya biasane sok diatur. Dados babagan ubur rampe wau leres ngendikane Mbah Budi kudu entre nggih. Nggih. Nggih, sebab nggih kula ya ngremangsani jer basuki iki mawa bea to, Mbah? Ya jelas. Nggih, nggih niku cocok. Dadi entrene niku kira-kira nyukupi kanggo ragat anggo lokasi. Ah sing terlibat, Mbah? Sing terlibat kaya mengkor panitia apa ya anggota kabeh? Nggih kabeh istilahnya terlibat ten niku. Oh, dadi sakwene antre mangke ngontenke tirakatan. Yeah. Oh. Dadi wonten salebeting adicara tirakatan menika sing diundangi niku wau jenengan dikake kabupaten. Yeah. Oh, kecamatan. Pak Mantri Tani, Pak Lurah. Oh, nggih pun niku regeng sangat basae niku. Ah, nggih insyaallah mangke nek tahun buri nggih nambuh kira saged kasembadan napa sing dadi sedya nggih rencana niku ajeng wayangan. Oh nggih nggih ala ketang dalange mangke bagas lah. Oh wis sah
Mboten raketan lho, Mbah. Bagas pun apik. Oh, nggih. Mboten raketan Bagas niku. Alhamdulillah. Mangke ngundang Bagas nggih. Alhamdulillah insyaallah. Insyaallah Mbah mangke ning mesti ragete tambah mangke trene mboten min ceket, Mbah. Paling mudah mangke trene 200. Nggih. Niku mangke nanggon ragate nganu. Nggih, pripun? Mangke ketuane kadang golek bantuan nang nggih. Instansi apa nang DPR apa nang anu wonten. Nggih. Nggih sebagian. Sampunipun kula kaparingan ngendikan babagan apa sebabe kandang kelompok iki diteke neng tanah kas desa yeni kuwi kula matur sangat pun paring panendikan komplit nganti tekan saat niki sing anggotane dadi 100 insyaallah mangke saged neng nggih sak menika ngaten nggih pripun kase niku saniki ya mundhak narien kase wong siji ming 20 saniki wong siji selawi. Oh sewa tanah to, Mbak? Sewa tanah. Oh sewa nggih, dadi mboten gratis niki. Oh, dadi iki kalih pemerintah desa Perintis nyewa. Setahune piten, Mbak? Sewane saniki per anggota selawi. Oh, dadi sedaya niku paling mboten 1 juta. Nggih. Murah banget, Mbak. 1 juta punjul. Mesa hektar kok ming 7 ming 1 juta niku murah niku. Niki luasnya kabeh 7000 meter niki. Mas sekitar niki luasnya Mbah gitu. Nggih. Nggih. Kula kinten awet saking panjenengan Mbah Budi perkawis kandang kelompok adeke kelambang kelompok sing rinten pemukiman teks kebar. Saya niki saged dados tunggal sing darani kelompok ternak makarya. Nggih. Niku matur nuwun sanget awet pemaparanipun Mbah Budi. Insyaallah sedaya usahanipun masyarakat khusus pun Grogol Songo lan mangke tempene pun Malasinung Kuyung. Awit kula mirung nek kelompok iki terdiri dari beberapa dukuh, Mbah. Nggih. Dukuh 7, dukuh 11. Dadi 7, 8, 9, 10, 11. Nah, berarti kelompok ternak makarya niki terdiri dari 5 dukuhan gitu, Mbah. Pun mewakili sak kelurahan. Insyaallah saged ngreboko ternak banter limana gitu. Mugi-mugi sedayanipun kangge murah kapi yang ini pun sami tasih nutupi darmani nagisan kan ini katakan penghasilan rakitan kadang kula jatuh bangun armana pindahnya lempoh rasidu mana ini kesabal ini babone cilik ini mana lanang api apa ini 15 juta kena gue skripsi putrane matur pun Mbah ngeten pripun matur male tanggale nggih tanggale niku tanggal 5 sasi 7 nggih niku ngateke kelompok 1195. Jadi pun umur pinten, Mbak? Tekan sak niki umur pinten? Mas setengah abad niku ya. Selawe tahun punan niku. Nah, pun selawe tahun berarti pun yes, pokoknya pun dewasa lah secara wong iki to. Nggih. Ya matur nuwun, Mbah, cekap ngaten. Mugi-mugi sedaya manfaat awit pangantikanipun Mbah Budi. Nggih. Sedaya kantun nuwun. Mugi-mugi langgeng ngantos wedal salajengipun amin. Pun matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Mriki kita badhe ngaturaken babagan perawatan anggen kita ngingah sapi. Awit kula selaku pengurus kejawi kula ngurus ternak kula piyambak iki sekedhik mangke badhe nyontoni kanca-kanca ingkang sekedhik dereng paham babagan pemelihara utawi ngopeni ingkang sak sae-saenipun. Terus yang mriki ingkang ospisan bilih perawatan sapi menika kedah rutin. Ingkang kula aturaken rutin menika rutin wedalipun lan rutin pakanipun. Kados supami jam 7 menika pas nyadong menika kedah jam 7. Menawi sore menika jam 3 nggih kedah jam 3 menika ajek. Kados adaptasinipun menika sampun sae menawi dipun kulinaken ingkang wedal tepat ngaten menika. Lah masalah comburan, comburan menika biasanipun menika kantun ningali. Menawi sapi menika keadaan birahi, nah menika kedah comburan menika paling boten 2 kilo. 2 kilo itu terdiri saking brand katul lan mangke saking dipun sukani napa nggih? Sarem, garam. Nah menika menika nggih macu pilih
sapi niku kedaan birahi. Nah, menawi bab perawatan pembersihan niku menawi kotoran sapi niku jelas tiap pagi niku dipun resiki. Nah, masalah menapa nggih? Memandikan utawi menapa? Nggih ngedusi lah. Menawi ngedusi sapi niku biasanipun ya mboten terlalu tiap pagi mboten, biasanya nggih seminggu sekali. Lah menika ingkang perlu dados kawigatosan menika masalah sapi dalam keadaan birahi. Dados sapi ini sampun birahi menika sampun ngatos anggenipun ngamati menika lengah. Awit menapa saupami sak menika birahi, nah dalam waktu 24 jam menika menawi mboten dikawinke sampun kasep. Dados iso rugi. Awit kita nunggu maneh paling boten 21 hari baru kita ngertos pilih 21 hari menika mangke sabine keadaan birahi malih. Nah, tanda-tanda birahi menika nggih pancen wonten kedah dipun amati lan kedah istilahipun menapa nggih ilmu titen. Ciripun menapa? Ciripun menawi sapi birahi menika 3A. Abang, abuh, anget. Menapa ingkang dipun pestani abang abu hangat menika njih kelaminipun. Dados keadaan abrit, keadaan abuh lan menawi dipun pegang, dipun gerayang menika anget. Menika tanda-tanda sapi birahi. Lan ingkang boten dipun colong, boten kenging dipun apusi, menika dia mengeluarkan lendir. Lan niku. Menika kedah lajeng pun undangken sapi alami menapa IB Pak Mantri sapi semenisasi buatan. Iki panur nggih. Dadi nek IB niku napa jenenge? Semenisasi buatan. Nah nggih, kawin suntik. Nah, kawin suntik lah istine. Dene kawin suntik niku kedah sampun ngantos lewat 24 jam. Awit menawi lewat dari 24 jam niku saged dipun mestani kasep, dadi mangke medalipun 21 hari lagi. Nika kula ngiten mengaten bab anggen kula nyaosi keterangan saya kula piyambak lan para kanca-kanca babakan pemeliharaan sapi. Insyaallah kanthi dipun rumat ing saya jumbuh kalian naminipun kelompok ternak Makarya tumangkaring Rajakaya karena banter limanak. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.